Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu. Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu. Sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi, Minatani. Saksamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Tunduk kalian pamundutan. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iraan. Lairipun kuda kasihan, kuda welasan. Dalang sarta pendapuk katindakan Raka Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Dipun tindakan Raka Mas Sukawi sakonco.
tata dekorasi katindaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindaken Adimas Budiono Batak. Pangrengga busana katindaken Adimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranata gendheng katindakaken Adimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Adimas Ari Semprul, Raka Mas Edi Watono sarta Adimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Raka Mas Gentong Kawa. Ewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing kraton Mesir sorangan. Prabu Suryodana ing dalu menika dipun paragani Raka Mas Anom Suharyanto. Garwa Murtosiah dipun tindakaken Mas Menik Widyawati. Patih Surya Praja katindakaken Bapak Ambeh Wahono. Pangeran Pancasurya kaparagane Adimas Beguk Wiyanto. Temenggung Guna Santo atindakaken Raka Mas Andi Prastyo. Wontene Suryawati kaparagane Mas Diah Maharani. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kadipaten Lebur Gongso. Adipati Barat ketiga kaparagane Adimas Eko Pranoto. Adipati Yudha Maruta katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Adipati Yudapati kaparagane Adimas Bagong Sutresno. Ewontene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing Desa Sukamulya. Ki Sogol ing dalu menika dipun paragani dening Bapak Mogol. Jaya Susendor katindakaken dening Cak Sendor. Bojo dipun tindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Kuda kasihan katindakaken Adimas Abi Horojali. Ewontene kuda welasan dipun paragani Adimas Rokim Sanjaya.
atekan salajengipun nggambaraken wonten ing dasar samudra Prabu Raja Mina kaparagani Bapak Begek Ari Warsito Patih Lundaya Seta katindaken Raka Mas Judek Prakoso Senopati Blentik Ireng dipun tindaken Adimas Abdul Sutopo Minowati katindaken Mas Uut Sutriana wondene Minosari kaparagane Mas Tata Wulandari repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami atindaken trio pelawak Wahyu Manggala Cak Sendor Adimas Rokim sarta Bapak Mogol kanthi embanipun ingkang dipun tindakaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola mekaten kula wau para kadang budaya sutresna menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksaning ngantos titi purnaning pagelaran dun
sinimpen ta lange kalbu pambukan ning rono tarlen saking layap liaping pindha pesating suping rasa sowan Sang Prabu Suryodana monggo kula aturi jugan anggenipun memang semedi asing asamun kula pun abdi dalem tumenggung guna santa Sang Prabu Sanggar Panopen nate mlih marang kabeh para punggawaning negara Mesir sorangan. Aja nganti siji wae wani njugarake nggonku munggah ing Sanggar Palanggatan jalaran. Lagi wae aku nyuwun pituduhing Jawata ngenani Praja Mesir sorangan. Kula tasih kemutab pangandika dalem saderengipun minggah wonten ing Sanggar Pamujan menawi dereng jangkep anggenipun membang semedi sinten kemawon boten kepareng ganggu nanging iki darurat kok wigati napa nggih nuwun sewu menawi kula menika ninggalaken duga trapsina kunjuk dumateng Sang Prabu Suryodana awit menika wigatos banjur wigatine apa? Ngaten. Saksampunipun kula naliti prajurit keng sami tundung kemit wonten ing kraton Mesir Surangan. Iya. Dumadakan wonten rawuhipun ingkang kajang Yayi Pancasurya. Kanjeng Pangeran Pancasurya. Lajeng kula nyuwun pirsa wigatosipun. Piyambakipun ngendika bilih badhe pinanggih dumateng Sang Prabu Suryodana mongko Sang Prabu sampun kula emutaken bilih Sang Prabu Suryodana nembe kemawon munggah wonten ing Sanggar Pamujan. Yen kaya ngono mesti ana wigati kan bakal diaturake. Mbok menawi kados ngaten. Ya, yen pancen kaya ngono coba aturana mlebu ning Sanggar Ngaten nggih kepareng. Wikantuk berkas saha pangestu panjenengan sowan kula mboten wonten rebeda menapa-menapa. Nanging mboten katalupen kula ngaturaken sembah kula bojo Mas. Ya. Tak tombo gawe mongkok parasaning ngatiripun Kakang. Ora liwat puja pangestunipun Kakang tampan Sanget ing pamundi mugi ndadosaken jimat kula. Di Pancasurya. Nggih.
Mestine ana wigati nganti keroyo-royo sliramu. Kepengin pinanggih lan pun Kakang malah kaporo iki ana sanggar panpen. Ngepasipun Kakang meminta marang ngersaning Jawa. Tenane ana wigati apa morage diaturake? Nyuwun pangapunten saderengipun Kang Mas. Kula menika sowan wonten ngersa panjenengan boten wonten pendhapi agung Malakapara wonten sanggar ing pamujan. Iya. Sejatosipun wonten wigatos magepokan kalian kraton Mesir sorangan Kang Mas. Coba Wedha sak menika kawula panjenengan menika nandhang cecikrangan. Nanging kenging menapa? Sampun Kigang Rambahan panjenengan menika mboten nganakaken pisuanan agung. Awloke para kawula wonten ing kraton Mesir sorangan iki wonten wigati menapa? perkara kuwi Nggih. pancen sengaja telung pisuanan pun Kakang ora ngersakake paseban agung ing negara Mesir sorangan. Awit pun Kakang kepengin munggah ing sanggar panepen perlune nyuwun pituduhing Jawata. Apa sebabe ing negara Mesir sorangan saben-saben bubar pisuanan agung siji mbaka siji Adipati Pamancat muwalake saka pemerintahaning negara Mesir sorangan. Yen pancen panjenenganku darbe luput tumrap Jawata, mbok iya panjenenganku kenampa siku denaning Jawata, aja kawulanipun Kakang. Terus perkawis menika, Kang Mas, kula menika nate mireng perkawis Adipati Patmonco Negari menika saben pendak pisuanan menika ngwalaken pemerintahan wonten ing kraton Mesir sorangan. Iya. Menika wonten gandeng jenengipun kalian garwa panjenengan, Kang. Kok bisa sliramu matur teng kaya ngono pawadganmu piye? Inggih. Awit menapa? Garwa panjenengan menika Kang Mbok Murtosia anggenipun bokot menika boten limprahipun tiyang bobot. Limprahipun tiyang bobot menika rak sangang sasi 10 dina. Nanging benten Kang Mas. Kang Mbok Murtosia menika anggenipun bobot 2 taun. Ateges Kang Mbok Murtosia menika kantuk siku dendanipun Jawata. Ngantos Adipati Patmonco Negari menika ajrih sowan wonten ngersa panjenengan. Menika perkawis siku dendanipun Jawata, Kang Mas. Sauraku, Kula santa kuwi. menawi wonten kepareng dalem, Iya. kula badhe urun-urun rembug. Kena. Iya. Pancen boten sisip ngendikanipun Kanjeng Pangeran Pancasurya. Wonten ing kraton Mesir sorangan. Menika pundhere pemerintahan. Ning napa sebabipun? Kathah para bupati Patmonco Negari keng boten merasiba ngabdi antara dalem jalaran ajrih keng jalari boten sanes keng garwa. Monggo lho nggih nika. Keng garwa niku mbobotipun niku 2 taun. Mongko sing umum nggih wong WC mawon umum kok. Nggih. Sangang sasi 10 dina. Lah niki kok 2 taun lho niki lho. Kapitananipun para bupati Pamancat boten sowan. Ajrih. Yen kaya ngono padha wedi katut kalepetan dosane garwaku Murtosia. Nggih. Lah niku nek cara kula. Lho nek cara kula lho nggih. Cara kula lho. Mboten kok ateges kula niki nglicipi barang sing papak mboten. Iya. Ning kula badhe matur wontenipun Yen mungguh pinemumu kepiye? menawi pemanggih kula. Monggo nek dipun dahar menawi mboten nggih mboten menapa-menapa. Bojo panjenengan Ndara Putri Mertosia dipun singkiraken saking Mesir sorangan. Oh. Niku nek cara kula, kantor panjenengan abot kawula napa abot garwa? Oh.
Murtosiah kudu disingkirake saka negara Mesir sorangan. Nggih. Mergo niku sing jalare perkara. Nanging Murtosiah bobot calon putraku. Besok kang bakal nglintir kawibawan ana ing negara Mesir sorangan. Ratu niku panguasane tanpa wilangan. Ketut runtut mustikaning Janaloka. Ora garwa, ora putra, ora kawula, sing luput pidana. Lho, Menika laras Kangmas. Kula ngertos Kang Mbok Murtasimah menika garwa ingkang panjenengan tresnani. Nanging menika perkawis katentreman. Panjenengan menika pengayoman wonten ing kraton Mesir sorangan. Kedahipun saged ngayemi kaliyan kawula panjenengan Kangmas. Monggo panjenengan penggalih. Yen panjenengaku abot garwa, panjenengaku kudu ngorbanake negara sakawulane. nggih. Yen panjenengaku abot negara kudu ngorbanake garwa. Sampeyan ratu mawon kok. Wak siji tunggu 1000 kok. Ora perkara nggone golek gantine garwa utawa bojo ki ora, Nggung. Menapa? Umpama Murtosiah kudu disingkirake saka negara Mesir sorangan. Nggih. Mongko saka rumangsaku babar pisan ora garbi dosa. Apa ya mentala panjenengan? Menawi Sang Prabu Suryodana boten mentala, boten tega, wong piye-piye lah nggih bojo. Utusan kawula. Lho, ora rampung. Banjur utusan kawula, apa ana sing ana dipercaya bisa Monggo nyingkirake sing Murtosiah? tetep piji Sang Prabu. Kula sagah Kangmas. Sliramu saguh. Nggih, Malah lho niki kadang pikiran saguh kadang perkawis nyingkirake Kang Mbok Murtosiah kula sagah. Yen pancen kuwi saranane murih tentreming praja gak borongake marang jeneng sira, nanging welingipun Kakang siji. Menapa Kangmas? Aja nganti cilik beset kulite, gedhe dedel sandangane. Keselamatane Murtosiah gak pasrahake marang jeneng sira. Sedaya pangandika panjenengan bare kula istuaken Kangmas. Ingatan kula nyuwun pamit. Mas Anggo. nggih. Monggo. Wis kantor. Paring dawuh. Kyai Pancasurya sumaguh saguh nyingkirake Murtosiah. Manut tinemumu kepiye? Menika dapur kapasan yogi menawi bener dalem Sang Prabu utusan prajurit rucah nggih menawi saged dipun percaya menawi boten nah nilai kandang mesti saged semangat dipun pitah Kaya ngono. Yen kaya ngono panjenenganku njaluk tulung karo sira. Rewang-rewang ana Pancasurya. Yen ana apa-apa gelis matur ning ngersake. anan kepareng nggih Sang Prabu Ing rasa kok ana ganjelan kaya-kaya ana wewanti kang sumimpet. Ya, prajurit timbalan Arjuna Patih Surapraja. Ora aso. Kene. Surapraja, Dawuh patimbalan Sang Prabu. sengaja sliramu ndak timbali ana ing sanggar panben supaya panjenenganku bisa gawa rasa kelawan sira. Monggo kula aturi paring dawuh. Sambung kelawan katentremaning negara. Negara Mesir sorangan. Akeh para adipati pamancat kang wis ora gelem munggah. Seba ana ing pendopo manut kabar keng ndak tampa kabar keng ginawa mbok bakul sinambung lara. Kabeh merga wedi katut kasiku dening Jawata merga saka kaluputane garwaku Murtosiah. Munggo pinemumu kepiye? Wonten dalem sewu.
kepareng kula nyuwun pirsa dumateng panjenenganipun Sang Prabu. Iya. Panjenengan nampi warta menika warta saking pundi Sang Prabu? Manut ature Kakangku Pancasurya. Jarene akeh para adipati pamanjat, para kawula kang kandha kaya ngono. Mula mentas wae Yayi Pancasurya iki mau teka kene matur kana ngersake yen sumbering perkara saka garwaku Murtasika. Sang Prabu, menika kabar ngayawara. Jalaran kabar menika saking ingkang Kadang Pancasurya. Ya, Mongko kabar menika para adipati boten sowan. Menika boten saking ingkang Kadang. Ning kedahipun panjenengan nampi warta saking kula. Jalaran para adipati menika kewajiban kula minangka kula wakile ratu. Mongko sajuga mbaka sajuga. Dereng wonten adipati menika ingkang sami ngucap dene boten sowan menika boten perkawis ingkang garwa bobot ingkang dangu boten lairaken. dadi babar pisan ora ana salah sawijining adipati kang duweni pinemu kaya ngono. Selugut winara sewu boten Wel, lho. Yen kaya ngono ketiwasan teh. lajeng kadipun sak menika. Panjenenganku wis keladuk utusan marang Yayi Pancasurya supaya nyingkirake Murtasika. Mengko yen nganti ana apa-apane Murtasika, banjur panjenenganku bakal kelangan calon putra, calon Nalendra Mesir sorangan. Mongko garwa prameswari menika sesembahan. Bebasan boten sanak boten kadang upaminipun seda kula nggih nderek kelangan. Wis ngene wae. Ini Mumpung durung adoh. Tungkanen Pancasurya yen nganti ana apa-apane ndak gorongake jeneng wis kok dawuh. ndak. Prajurit! Siaga mangarsa. Angkat sanjata. Lumaksana magita-gita. Tanjyo! Wis
panjenengan menika boten mangertosi. Nggih menapa panjenengan kula beradat wonten ing Taman Sari. Kabar pisan aku ora ngerti kok dadi kalau. Mundi dawuh Kang Mas Prabu Suradana ingkang supados nyingkirake Kambok Murtosia saking kraton Mesir sorangan. Kira-kira aku. Nggih, Banjur apa dosa lan luput ya? dados panjenengan menika boten mangertosi kaluputan panjenengan. Kaluput panjenengan menika perkawis anggen panjenengan bobot. Bobotipun panjenengan menika boten limprahipun tiyang bobot. Bobot kok 2 taun. Ateges panjenengan menika kantuk siku dendhanipun Jawata. Ngantos Hadipati Patmonconegari menika ajih sowan wonten ing Kraton Mesir sorangan menika perkawis panjenengan. Aku kurang pengen aku kanan iki nekoni marang randiku ya. Yen panjenengan menika mesaken kalian kawula wonten ing Kraton Mesir sorangan. Dinten sak menika panjenengan ninggalake Kraton Mesir sorangan. Monggo. Aku ora bakal ninggalake mesin sorangan. Namun kok maksa kudu ninggalake. Mesti onten rogo lan nyawaku pisan. Kanggo Murtosia. Sedaya kula wau boten kula ingatake. Nanging kula menika namung utusan saking garwa panjenengan. Garwa panjenengan menika Eman. Kalian kawula wonten ing Kraton Mesir sorangan. Panjenenganipun pengayoman kedahipun saged ngayemi kalian kalone benten kalian panjenengan. Yen panjenengan menika mboten sumingkir wonten Kraton Mesir sorangan. Atas panjenengan menika boten eman kalian kawula. Kula saking menika monggo. Monggo panjenengan sumingkir. Kaya Sumingkir apa boten? Sumingkir apa boten? Sumingkir apa boten? Yen panjenengan menika ngraos sakit-sakit. Sakit pundi? Yen kawula panjenengan ingkang nandhang keterangan. kene kowe mentolo. Sumpah kene kowe ngayomi kalawan iki. Malah pemilo kalawan aku ya. Menapa kula menika boten mentolo kalih panjenengan. Awit panjenengan menika menungso ingkang membawa petaka wonten ing Kraton Mesir sorangan. Monggo. Saderengipun panas lan mentolo tega mateni kalih panjenengan sumingkir saking Kraton Mesir sorangan. Sumingkir. Lila kowe mati saka tanganku. Mati dia. STOP. Opo? Stop. Kok kowe nyandek? Kula mboten wani omong banter-banter. Yo kene kowe nyandek. Aku bal matani Kambok Murtosia. Nuwun sewu nggih, mboten kok ateges kula nyandheg dumateng panjenengan. Anggenipun mejahi Ndara Putri Murtosia. Nanging atur woninga. Menapa? Ah niki sak samunipun Sang Prabu Suradana utusan panjenengan nyinggiraken dumateng Ndara Putri Murtosia. Niku mboten trima. Ora trimane kepiye? Tasih utusan kalian Patih Setya Praja lho, ken ngawat-ngawati panjenengan. Utusan meneh. Nggih. Patih Surapaja. Nggih. Kang supaya ngawati aku. Nah, Ini wae, Gurikanto. Luwih becik Patih Kudat kae. Nggih. Suryapraja Nggih. adepono. Kambok Murtosia tak singkirake. Kabeh musuh padha tak pasrahke. Ayo, Bon masyarakat. ayo. Ayo. Halo, Bro. Iki mangan wong to? Enggak, gedang goreng akhirnya bemplok. Ah, semane
wong ora arek. ngerti. Sing tak sawang mergo Kusumane Ngayu Prameswari. Empun to rasa disawang sing lunga ben lunga. Lunga ning ndi, Gong? Niku mboten urusan panjenengan. Urusane sapa? Niku urusane Kanjeng Pangeran Pancasurya. Lho kok iso ngono? Lho nggih, merga Kanjeng Pangeran Pancasurya sampun nampi dawuh ngersa dalem Sang Prabu Suryadana. Piye dawuhe? Kedahipun nyingkiraken Kenggara Mertosia. Ya bener. Lho lha Ning aku ya nampa dawuh. dawuh apa neh? Ngawak-awati Kusumane Ngayu Prameswari Murtosia. Yen ana apa-apane dedel kuite, aku tanggung jawab mongko dilarak-larak kaya ngono iku. Alah. Patih tuwek kaya entut ndut iso. Ngegetong wong ae. Ngene. Sampeyan ora usah melu-melu. Sampeyan tawi dhuwit balik mawon. Piro duit? Ya kok akeh. Piro duit piro? Lho. Dhuwit niku umume juta, 2 juta, 3 juta. Nek kula paring sampean, ning kudu sampean anut kula. Iya. Pental-pentalan. Endi duit? Endi? Tembangan. Wes. Mengko nek butuh, panjenengan kula jipoke. Yo, Pripun? aku ora usah mbok akali. Umurku iki wis tuwa. Tuwa ora. Ora wong ngombe madu ngono wis jelek legine madu. Nggih. Cara wong ngombe banyu wis bosen segere banyu. Upama ngombe arak, Walah ora doyan aku. Uga aku bosen nyawang wong sing kaya kowe pinter gawe cara. lho. Wong ngene iki angel lho jagat. Ya angel, Angel wong kowe 1001. Nah, kula ora usah kowe selak nganggo cara apa wae. Lho kok suta apa sing kok karep? Ngeten lho. Pancen kabeh niku dura cara kula. Napa sebabipun? Ndara Putri Mertosia dipun singkiraken saking Kraton Siswa merga Kanjeng Pangeran Pancasarya nggadahi pamrih Pamrih apa? kepengin dadi ratu. Mongko ratu kudu ana patihe. Pati nggih aku ah. Kowe ngalap aku nak. Gandeng sawan patih wis tuwek, sedelok ngas mate, tak ganti aku. Ngono. Amplitin.